Illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah menika pun sanjang, apapun yang dilakukan oleh manusia pasti ada hukum karmanya. Lah niku nggih. Kita niki enten mriki belajar dados kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namung kita niki beberapa tahun, 500 tahun ini tertipu oleh orang-orang yang kita anggap sebagai keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenyataanipun bangsa Indonesia niki dijajah oleh mereka-mereka yang mengatasnamakan agama Islam. Habib-habib niku. Habib-habib niku nggih awal datuk-datuknya tidak beragama ke Indonesia niki tiang Yahudi. Tiang Yahudi niku ada pemberontakan, ada pembunuhan massal. Beberapa orangnya lari ke negara mana-mana, termasuk ke negara Tarim. Bukan penduduk Tarim, Habib itu. Pendatang Yahudi dibeli oleh Belanda, dibawa ke Indonesia. Dibawa ke Indonesia untuk ngembosi pribumi Indonesia perang dengan Belanda. Sopo sing merangi Belanda haram, moko banyak yang terjadi, pribumi menjadi pengkhianat. Sehingga kemerdekaan melawan Belanda sulit. Kurang akeh pribumi pengkhianate, buatkan pondok. Nah niki didamelaken pondok, akhirnya banyak sekali pribumi yang menjadi pengkhianat negaranya sendiri. Nah, mongko menika lahir Habib Aidit PKI, kepala komunis, sehingga pribumi niki diadu domba. Banyak pribumi yang terbunuh, yang terfitnah sebagai komunis. Salah bukti nyatanya yang sebenarnya ini melalui sholawat kula diparingaken, senajan kula mboten urip di zamannya. Pribumi yang berkhianat dan para habib-habib niki wau sanjang ten Belanda. Kompeni Waliyullah Banyuwangi ada di rumah. Kompeni pejuang pribumi Waliyullah ada di Tanggul. Kompeni pejuang Waliyullah Siti Bondo Kiai As'ad ada di rumah. Kompeni pejuang Waliyullah sampai ke barat sampai ke Kiai Hasan Genggong Kraksan. Ya. Probolinggo. Nggih, Kraksan. Kraksan. Sampai seluruh Indonesia bahwa informasinya adalah Habib-Habib niku. Sehingga beberapa waliyullah didatangi kompeni dengan membawa tank dan senjata, nggih bedil-bedil nika. Dan Kiai Genggong niki, Kiai Asani Genggong, umum cerita niki, sejarah niki sampai tanke mboten saged melampah. Akhirnya para waliyullah mboten saged dicepeng, mboten saged ditembak. Hanya salah satu Kiai Waliyullah kena dari kota Malang dibawa ke Surabaya. Di sana dulu itu namanya kalau ditembak di Brondong sehingga meninggal. Termasuk di luar Jawa sana, Aceh, manapun itu informasinya Habib-Habib itu. Malah kita terdoktrin mereka adalah waliullah. Termasuk di makam-makam kan dinggene mburi-mburine masjid niku disebarkan bawah waliullah niku berguru kepada mereka, mboten. Para waliullah pribumi niki bergurunya kepada Syekhona Khalil Bangkalan niku sing dadosaken mari dalan dados wali-wali Allah pribumi niku. Terus atos panjenengan cek mboten keliru. Nggih. Niki sing sak benere hake Allah napa kula semudah niki kula diparingi. Semerap termasuk Romo Yai Hamid, kula niku seneng ten makame Romo Yai Hamid. Kula pencarian hak kebenaranipun Allah, kula diparingi semerap. Habib niku ten sampinge Romo Yai Hamid. Nggih. Ajur awake, motoe bolong, cangkeme mangap, tangane nyekiter kados tikus. Kok kula mboten percaya lek niku turunane Rasulullah. 35 tahun yang lalu kula niki pun sanjang ngoten. Saksi pun Mas Herman kanca kula nggih sing jamaah ten mriki saiki mboten tumut-tumut nika nggih 30 tahun. 5 yang tahun yang lalu kula diparingi semerap, tapi sakniki panjenengan pun semerap. Secara panjenengan ningali HP, ningali nggih sejarah sak benere pun berkhianat sampean kepada negara ini. Ini adalah amanat dari Allah. Sapa sing khianati negara, negara kelahirane, maka nanti setelah dibangunkan lagi dari kematian wujude paling welek kados kewan sing paling elek. Mungkin nggih sing paling welek menika atos-atos jenengan, napa malih panjenengan bersekutu dengan mereka-mereka, dengan Habib-habib itu sing wali yuwa sak benerane ten negara Indonesia niki pendatang niku sanes Habib Sayyid, termasuk wali 8 menika Sunan Ampel, Sunan Derajat, Sunan Bonang, Sunan Giri, Sunan Gunung Jati. Gunung Jati. Lah niku Sayyid sanes Habib. Termasuk wingi menika terjadi enten Minongan. Kita pribumi, kita kudu siap menerima apa yang akan diturunkan oleh Allah, karena Allah pun sanjang nggih sapa sing mengkhianati negarane nggih mangke lek pun ditangekaken dugi alam kubur kiamat mangke nggih napa niku wau ingkang kula sanjang, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah kula angsal ilmu niki, kula diparingi langsung ilmu dateng Allah, diperlihatkan sosok pemimpin utama agama Islam yaniku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihianati dengan orang-orang terdekatnya sendiri, termasuk pamane, perang jogo negoroe, perang jogo keaslian sejarah agama Islam dari Allah. Beliau ngangkat pedang. Nah niku nggih dihianati orang-orang terdekatnya, sehingga kemana-mana Rasulullah niki hampir ketangkap, tapi niku kehendakipun Allah. Cek boten bengi-bengi kula singkat mawon. Maka dijadikan oleh Allah menjadi ilmu umat Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, termasuk pribumi bangsa Indonesia niki yang mengkhianati Kanjeng Nabi saat menjaga negaranya dan menjaga keaslian sejarah agamaipun Allah, agama Islam menika yang berkhianat walaupun pamane sendiri sakniki menjadi dimakamkan berbau busuk sampai sakniki. Nah, niku atos-atos panjenengan lek kajenge tumut-tumut napa sing boten bener. Nggih. Dadi soroe kados ngoten pun digambaraken melalui Kanjeng Nabi lan pamane. Sampai sakniki mambune kuburane berbau busuk, perang bareng, sembayang bareng, tapi ngingkari dateng Kanjeng Nabi, lalu dateng Allah dibuat ilmu untuk umat Kanjeng Nabi, kon lek ngingkari negaramu, kon lek ngerubah sejarah agama Islam yang dibawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basin koyok ngono iku. Ah nggih, atos-atos panjenengan ngeten mawon sik kathah budal tumut khole innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cukup wali wae panjenengan, mergo panjenengan iki lahir ten Pasuruan. Romo Yai Hamid panjenengan dadosaken patokan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin, kula pun nolongi. Kanca kula sing enten mriki niki tumut lompokan niku. Lah niku pun lami tumbas HP diakali. Ngaos diakali, ten Rama Yai Hamid mek sedilu budal nang Surabaya, salah ten Surabaya sanes ten Sunan Ampel, ten Habib Lintune. Akhire kajenge enten poso diparingi ilmu ngongkon ngodoi salat yang tertinggal yang disengaja. Kajenge poso sembayang niku. Akhire mutah-mutah ajaran utama Habib pusat kajenge dileboni jin khodame bacaane niku nggih hijib. Tasik percados kula pun disanjangi. Oh iya. Larene tasik persados. Akhire kula parani ten griyane. Bukti lek niku mboten bener. Ten griyane kathah cahaya merah-merah. Ten kamare niku rusuh. Lah niki. Kamare rusuh sampean, mboten disaponi mboten napa. Kula parani ten kamare, kula mendel mawon krana larine tasik percaya ten mriku. Berapa hari niki ten kula akhire sanjang. Krana masalah mboten mantun-mantun. Lah niki lek berguru, lek ibadah, gurune keliru napa malih. Pun jelas-jelas sakniki bahwa yang diikuti adalah perubah sejarah bangsa Indonesia, perubah keaslian sejarah umat Islam yang dibawakan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ngoten ten griyane niku. Niki bukti bahwa kumpulannya biarpun yang dibacakan ayat-ayat Allah lek ana kepentingan pribadi ngerusak-ngerusak negara wong, ngerusak-ngerusak kehendak Allah, maka nggih terjadi niku. Akhirnya larine kula sanjangi ngeten ngeten ngeten. Akhirnya saat niki nggih radi bersih. Kula kengken tumut jamaah niki mboten purun. Krana sing nyampeaken nggih kula. Mungkin lek kados tiyang niku senajan digoroi dheke manut. Tapi hasilnya nggih niku wau. Atos-atos panjenengan, dadose panjenengan lek singen-singen proses menika ninggalaken salat, cukup panjenengan tempuhi kalian salat tobat. Niki elmune Romo Yai Hamid Wahdatul Wujud Kyai Abdul Hamid Pasuruan. Romo Yai Hamid menika pemimpin Waliyullah Kota Pasuruan. Moko sampean pun usah percaya kula sanjang ngeten iki, tapi panjenengan imani selawat. Sampean istiqomah ten griyane panjenengan, mangke panjenengan dikepanggi kiyambek keaslian sejarah bangsa Indonesia lan keaslian sejarah Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika kuncipun sedanten menika selawat. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.